ngaturaken wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, Mbak Laras. Nggih. Naminipun Laras Suno. Aslinipun saking Punukan Kidul Ngadiluwe Matese Karanganyar. Putrinipun Bapak Jimin tambal ban pakai komputer Pak Dalang. Tambal berarti kanggo komputer to, Mak? Dikung karo diputer. Dikung diputer. Tadi. Nun, Pakai kata-kata anggit Punukan. Punukan kok ya. Kampung ini ku Punukan Kelurahan Ngadiluwe. Oh, ngomong-ngomong. Sakmenika hijrah Pak Dalang. Saiki ning kita, Mak. Candra Bawuk Sruni Musuk Boyolali. Lambene. Desane apa? Candra Bawuk. Iki tenanan apa? Tenanan kok ya. Iki lho, Mas Bakong kene kok. Oh, iya. Jadi aku muni bakong rambut, bojone rambutnya abang bakong krungu ya. Krungu, Pak. Lah aku ya kok Pak, pas jenengan ngendika nek bakong bojone rambut abang sing wedok minggat ngono to. Lha iki muni ngaten iki. Makane. Ora ngono. Kowe coba cucukan iki. Buka tulisan piye? Dalange karo aku ngene iki. Lah kok Padha ra gantenge bojo iki kae. kowe iki yo sida pekan to? Sida Ora to alhamdulillah. mending aku. Kok apa dhewe kowe? Lah kae bojone dipateni kok. Orang ora butek kok dibudek-budekke. Wong foto nyambut ngene kok kelingi nek ora ning kancane ngono kae. Nek ora kancane ngopo? Nek tiga omah, yo metu nongkrong, yo wong loro iki. Enggak. Loh, iki anu pengumuman itu Bang di Batok ini. Di bawah. Jare kowe kalau Pak Tik lagi di paguyuban kok. Paguyuban PDI apa iki? Paguyuban Judo Indonesia. Lah piye kowe pengen melu grup Lambe. Kene baik-baik saja kok. nyuwun kawigatosan ingkang gadhahi mobil Kijang AD 1504EE warna merah mohon kageser amargi mobil wingkingipun badhe didol. Lambe ini mobil ini pun badhe lewat. Lah yo lewat wis dipanjeri selagi ditunggu sing anu. Lah iki sangkas kok. AD 1504 Kijang warna merah. Suwun geser sama tawis. Ya, awak mobil sana sing badhe lewat. Mobilku begini ra mungkin kon geser. Lah opo? Aku rene ngegrek. Kowe iki isa-isa dagelan kondang bayare larang kok. Tanggapan kok ngegrab iki lho. Lah wis kok enak. Lho kudune lak ya mobil dhewe. Mobil dhewe wong wis kok enak wong bangetan sing di omah iki kok. Lah opo? Lah nyambate 3 sasi lho iki mau ra dikandani aku ya lali. Lah kowe ra dipanjiri kok terus lali lho. Lah serat dikei alamat tujuan aku ngerti gone rene. Sing yayaan iki aku malah. Lah piye? Aku dibeti Mas Agus wis ngendika nek Om somben dikelontok isih Om sore. Heeh, Om, ayo Mas. Lah aku mau bar salat maghrib turu lah ngono. Jam 8 punjul 10 ditelepon Om kon dugi. Aku jane omahe aku. Lah kan protokoli kok. Aku nyopir ngatek 121 aku mlayu. Aku selingkuh lho kowe ya ora kon makili. Makili sapa? Di sedulur nang kene. Sapa? Mas Sukiman. Pak Jesukiman gak iso merotok. Kae isone merotok kali wong tandur. Rika saestu keparang rawuh kata sangat seniman. Rika Pak Ustad nggih rawuh. Pak Bintoro. Pak Bintoro rawuh. Kowe mau wis dikte aku. Piye? Aku bawa Asmaradana didikte. Piye? Anjas mari mami. Salah, kok marah ngono kuwi ya. Piye? Padahal kuwi ra iso apa-apa lho kok iso padha marahi aku iki lho. Ora sok piye to mangsamu. Apa iso Pak Bintoro? Ndongake kowe guling gini. Mandi. Mandi. Ah, seneng gabung karo Mas Templeng. Alhamdulillah begini Gong. Ya. Sowan ana wates jetis. Iki sing kabar kerso Mas Agus karo Mbak Asri. Iki ning daleme Mas Agus. Ngawur. Ngawur piye? Daleme sapa? Mas Agus karo Mbak Asri. Ngawur. Ngawur piye? Neng dalan ngono. Tegese sing kagungan hajat iki Mas Agus. Ayo mbong ora tau ulang. Kaki mudeng ora iki hajate apa? Wayangan Tegese wayangan iki lak hiburane. Dalam rangka apa? lumpuke waris. Lah iya kuwi iki ana dalam rangkane Wayangan takon ae. Kocok. Iki Mas Agus iki ngeneke tasyakuran. Ambuk. Iki kamu piye to? Tasyakuran iki bar entuk
ganjaran saka Gusti Allah neh arupa putra. Oh, Duwe nadar nek putrane mung lair kakung arep nanggap kelenengan karo wayangan. kan. Berarti awake dhewe iku rimbo. Lah sing ditangkap kelenengan karo wayang lho. Lho awake dhewe termasuk wayang lho. Wayang kuling iki sing ditangkap. Lah awake dhewe piye iki? Embo. Bacot ngegrep iki. Jadi sumber itu pakai juga. Aku ki berarti muding sasmitamu, sasmitane Pak Tengkleng. Piye? Sasmitamu kebacut ngegrep to. Iya. Pak Tengklengmu sasmitane ya apik. Piye? Nggawa son, nggawa wayang. Yo ki aja nyalahke sing digawe. Lah apa? Lah ngak mayang kok dadak gowo son dhewe. Yo ben. Wah sing nunggu ra ben-ben. Sapa? Kliyo lakon wayang ya ning sing nunggu son kuwi. Sapa? Narso dadi asu, narso mati dadi asu. Hamsa ya roh hamsa. Kaya nangso sing kai kuwi hamsa sing kai. Ngene iki. Ngene iki lho Pak Tengkleng. Wong ki nek wong SDM cendhek kaya Bagong ngene iki lho. Wong SDM cendhek kaya kuwi wong hamsa kok iso narso iki. Lah ya krunguku ya kon wayangan rame narso mati dadi asu, narso mati. Hamsa. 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 Sorry so. Hamsa jebule ora narso. Kae nek SMK iki jenenge narso ke warung hamsa ke jenenge aku. Apa nggih? Oh, lah aku sekolah SMK kan parungku ning gone hamsa ki. Ngepose. Aku pas ujian lakoni saji Josuya. Kono nyeluk aku, Nyai Prabu, aku nyeluk Kakang Prabu. Lah hamsa. Soale jane jaman warung tak jenenge Hamsa. Kok dadi seperti ya. Ya jenenge yo narso asline. Nek sekolah SMK mesti ngerti. Tadi ngene lho, Kok. Wong ki pinter ki penting banget. Ora penting. Lho, wong kepinteran ki penting kok nyatane maksud sira Tengkleng pinter iso golek dhuwit lho. Zaman saiki sing penting iki didit. Pinter kaya ngopo ora didit ya pronos. Lah wong kowe duwe dit nek kowe bodoh ya diapusi wong. Ora masalah diapusi wong didit tok diapusi ya santai. Lho, kowe pamane sugih dhuwit dadi pengusaha, ayo diapusi anak buahmu. Diapusi santai ora aku tok sing diapusi. Apa? Kesime didit sithik jago lurah diapusi wong. Lah kok sing MC ne? Enten. Lah kok kanca SMK iki yo. Kamu ki. Lha kok iso memang pada adik kelas. Lha kok yo nek sing ben ngaran iki. Kebrangas butuh. Padahal adik kelas kuwi. Kamu ki. Lah Sek. adik kelas kuwi. Kok kowe kuwi piye? Matur nuwun aku digawe umur nganti tuwa. Heeh. Sing muni nek nganti ora iso tuwa. Nek kok putra Piye? nang SMK iki jane asline Mas Susilo Tengkleng karo aku pinter aku. Bisa. Yo mung nasibe apik ngono. Kok iya kok ndang ngono ya? Heeh. Madhep ora ana disuntik tok cengel ngono. Lah nek wis dicekek tak ngono. Mesake lho aja mbok sia-sia lho. Jago lurah pindho ra dadi lho. Ya kok ngendi sing wani jago lurah ping pindho. Lah, Nek aku lho. Lah aku ora jago wis dadi. dadi apa? Lurah Bagong. Lah sabi Aku ya lurah pindho. Petro. Lah ya Petro. Wis munggah panggung di streaming rokok mbok seleh to men, rokok tunjuna men. Sing kok tak jaluke Pak Tengkleng. Aku bobote saka tresnane karo Kang Masku Sri Susilo Tengkleng. Wujud yo garis sepele kok kon buang. Oh, iki Sasmita lho Pak Yan. Kuwi nek ora sak sae ngono. Norong-norong sing. Nah, lho. Iya kok SMK iki yen kelasku. Pak Joli Dipo. Iya, aku Wah, banter iki. kan tengah itu tak baca iki. Alah dalang ngendi sing paling tuku kipos ngene iki sih. Ngono to. Kok nyepelake Pak Tengkleng lho? Alah. Kowe ora ngerti ceritane biyen. Piye? Dalang kondang. Heeh. Di Banjar Konfuk. Ah, iwa Pak Tengkleng. Ya. Yes. Ya lungguh obatnya diombe. Padahal wong loro ya. Jenenge donga-dongake aku lara lho. Ora. Umpama jenenge lara pati urip iki sing duwe sing kuwasa. Iya. Mati keri dhewe karo mati sing dhewe. Pilih Harry. Goblok kowe. Arek mati
mati kali sing mendem sapa? Pendem karepe ra karepe wong mayit e. Lho saiki pertanyaane Mas Imin, wong mati ki bakal nyandi. Bakal ini kuburan. Oh, lah goblok malah. Lah piye? Ya mana sing mikul lho. Ala golek kuburan malah golek pasar karepe gini. Nek muni sing cetro, karepe kalepe gitu. Sebenarnya baik kono nek awake dhewe jatah mikul. Oh iya. Kok dalan sanggon-gon. Kalau sebenarnya ngomong saudara-saudara pendengar sekalian. Iki aku ning desaku lho iki. Ning desaku lho, nek ngantek kowe masa wong kene lho, ora trimo nek aku elek-elek. Lah aku nek iki apa wedi? Lho, aku jaga ngene iki timbangane nek omah diseneni bojo ngono. Gusti Allah, kowe iki wedine bojo lho. Oh, alah wedi bojo nang mana? Nang omah diseneni, aku wedi diseneni nang kene karo wong-wong kene. Ora percaya karo takon karo mulai jebes. Wis kundur. Wis mantuk. Simen ki ya sangka wedine mbek bojo. Iya. Dastre bojone dipeme ki lho. Mlakune entuk ngendi kok. Daster gitu. Dadi saya bojone dipeme ki lho. Mlakune ngene ki sangka wedine mbek bojo. Kotrok ki nek ra ngene ki ya nyumbul. Kembangan. Jadi laras kuno. Ya senile candha. Wah, marai keratapan kuwi. Bisa kok bawuane sepiro? Condro Bawu. Lah ya bawuke sepiro? lambene bathung. Sobat fotonya lho, bawuke lho. Gimana? Dalu Mas Petro, Mas Bagong, Abah, Apa? Abah kaya kiai abah. Ya iki umume saiki Gus Bey, Gus Bagong, Gus Bagong, Gus Simin. Gus Kodus toh. Abah Alah ngomongnya sepur lewat nek. Lha kok dalane kok. Wong ya dalan sepur kok ya. Digawe wayangan mbok Dalan apa Mas? Dalan kuwi. Dalan sepur. Dalan kereta api. Nah, kereta api. Coba Mbak Laras kon bawa apa ngono anu kok. Sing bawa Mas Bagong kali Mas Petro mawon. Oke. Nanging pripun kabare? Sae Mbak Laras. Zaman indil-indil dari bapak nih lupa. Oh iya toh, Mas. Lha saking suwene ya. Zaman ke jeneng semekai. Sengkainya terus aku metu kok Mas. Lah, kok? Metang sik. Oh malah ngopo. Lulus kok ya. Halo Pak, aku senang. Dek iki bar bau. Iya. Ya. Pelak nang Mas Dino. Mas Gino to ki mau? Mas Gino. Ayo Gam, bawa Gam. Biyen iki simen iki bawane apik biyen. Apa nggih? Terus saiki wong bawa. Semen iki kabeh apik Pak yo kelakuane sing ra bagus. Takon bareng ya apik. Apik Pak, iki cakape apik. Apik tak iso baluhan yo. Ini kok malam ini beda dari yang kemarin ya? Beda piye, Pak? Mas Bagong kok begini kan berstoking barang toh. Oke, apa? Lagi stoking loh ya Allah sampai kaki, Oh, lah tangan. makane. Lagi kita Oke warna kulit karena ini kan stoking lambi. dia kan nggak dipayet. Iki kok kaya to, no? Bekas koreng. Orang lambi wong iki pertandake Apa? seneng melek bengi mesti sikile yo ngene iki. Lebih apa? Silo. Kowe jek main to? Alah. Dhisik ning sak wis tak ilangi. Lah, Saya wis tak tobat. Wingi kan? wis tak ilangi wis ora main aku. Alhamdulillah. Slot saya. Aja keslap ya Dik. Iya. Aku jeneng ati. Semisal aku golek bojone aku pengen jenengan. Kaya ngene wong nandang as mara. Mas, Piye diajeng? apa nek awake dhewe nganti bojo? Kuwi dudo Oh, diajeng. iki duduk apa sing bojo? Diajeng. Coba ngadep kok diajeng. Oh, jak bojo. Oh iya go bojo. Ayo diajeng. Sepurane bojoku sikile lagi loro.
Praduman. Terus Cak Fitri, Cak Fitri. Fitri apa di bulan apa di Ayo kene. Apa tomong aku dhewe kalau bojo iki lak ya mesra ngene. Mesra. Ya ta? Diajeng. dalam Kang Mas. Sesuk bulan madu ning Malaysia ya. Oh, oke. Naik pesawat. Iya no. Oke. Sesuk bulan Madu. Aku ya pengen bulan madu. Sesuk neng Turki. Aduh ya. Aduh banget ya Mas. Turut ije. Batok kira neng Malaysia. Diajeng. Dalam Kang Mas. Sesuk blonjo ning Hartomon mau ya. Hartono Mall Kang Mas. Hartomon. Saiki wis yuk, saiki pangwon. Oh, blonjo ning Papua ya diajeng. Oke. Mas, aku yo pengen belanja lho, Mas. Belanja apa? Yo belanja iki mau tanggane dhewe ning mall Hartono Mall ning Pakuan. Lah aku mbok jane ndi, Mas? Gampang sesuk. Pasar balong neng Palun. Dadak ya. Pasar dalam. Sejak kulon ril kok. Ya, bener. Dewa Jawata ku welas sombre ngawak mami diajeng Dalam Kang Mas. sesuk mobil awake dhewe dijolke Dijolke. iki lak mung Toyota Ras sesuk dijolke Alphard gak tambah mewah Oke. Dhewe Apa, Mas? gandeng ke balapan ra tau menang. Sesuk dijolke Dijane apa ya, Mas? ambulan. bisa kok Piye mau Apa, Mas? Kok nek tanggane awake dhewe JJI diajeng. mau piring. diajeng Dalam Kang Mas. gelangmu sesuk ditumbahke sing 24 karat Oh ayo Kang Mas itu terlalu kecil. 50 gram Oh saya Gelang sing cilik iki sesuk didol. Tidak, Mas. Mbok jane sak gede ya, Mas. Karet. anak Jedak bojo kok kaya ngono. jedak matane tanggane. ketok nek wong iri ya diajeng Jan. Tidak iki Pangku Iya diajeng Kang Mas. Sampai Jek penak tenan pakuanmu lho Kang. gendong diajeng. Pamuk kelak gendong. Kok kaya ngono wegah. So kapan kasembadan jejer lakon ayu Kang Mas. piye diajeng Sebelah dhewe ndek tangga ora ndek bojo to kae. diajeng Dalem-dalem Kang. kirek ning burimu ki mbok pakani apa durung diajeng Iki sing endi? iki ning burimu iki Iki ta. Saiki. Lah, Ngomong tapi ngono. Bagong. Hon, Kowe dilokne kiri aja nesu. aku nesu. Rasa nesu. Nesu kok aku wis asu kok diloke kiri. Jadi bisa dubure ya. Oh, Dia. Sama alam urip iki. Dan mati. Bagong. Hon, Wong iki kudu sareh. saren Atine disadar. sabar. Asu ya asu. Ya, su. susah kok Kono lho bojomu ning kono kok cedak-cedak. Ora dibojo ngaliyo. Sio-sio makan, Mas. paman nirana kodho Tanpa Mbakyu. tanpa prau Lah iki Mbakyu. iki bojone kok Lho, kok iya. Ora kate sithik. wong ki ndek bojo dhewe kok Kowe karo iki lho. Ora rumangsane. Iya. Rumangsane wis tuwa. oh suwo Kok dibuhi nang Langon. Lewat tok iki. Nah, lho sing ora iki Apa? ngomong kan lewat kok. lah megane lewatmu karo sapa Horok Kurang menduga. berdua ngabene wong. Apa yang wis Kaya ngono. nyidam sari as moro Wah, elok iki ngene Mbak Asri digawe jos awan karawitan Cindilaras. mau iki wis campur sari lho Mambengi campur sari. awan mau cak karawitan Bengi iki wayangan Wayangan. ning kurang siji. apa Nanggap iki pasangin kurang iki. Bodos kabeh. Embun to Mas. Iki kok gara-gara wis ra dadi bagong iki. Napa Buraimon. Deber.
duweke karo Pak anu ya Pak Simin iki oh kowe rong lahir wis apal lagu ngono kok anu to ora bengi kok dungane litah video ngono wae terus sing semangat ngono wae kandhane aku ning endi nek wong gelar kenengan ki aku paitanku mangkal teko timbangane ning omah seneni bojo iya duit rono disoting nangis sajroning atiku enggak mau aku nangis nalika sliramu ninggal apa sliramu raposo aku sadar karo sapa
kowe tak ben goblok. Umur kan aku sing diutang iki. Nyolong bapak nama. Jangan bakso korong mangkok bakok ke siji no. Arek gampungmu. Aku aja bakwan siji. Aku no soto. Ya kedua. Wong tua-tua cerita di streaming kok ora izin. Ini nek pengalaman apik wong nyolong lho di streaming kok kandak-kandake. Saya kan cerita karo warungnya Hamso ngarep SMKI kae. Muga-muga iki sing di warung nonton ora kenirangan. Nonton karo ndi? Awake wis sare ning sarean. Lah kok kowe ora melu? Lah nek kowe pengen melu Aku ora kenal kok. Lah kok nek kudu melu ki wong sing kenal. Oh, bendina jajan wong wis sare ora melu. Kok kerap lagi apa ini masalah pribadi? Ketake ngono, Mbak. Iki nek masalah pribadi Bagong karo Simin kan masalah pribadi. Pakai apa tuh, Mas? Bojo Bagong iki pegatan karo bojone tak gara-gara Simin. Ora gara-gara Simin ki ora. Lah sapa? Sing gawa ki kancane Simin. Lestari ya, dah, Mas? Ayo. Aja lali Moga-moga Kang Mas Ri Susila Kenreng tetap sehat waras laris. Amin, amin, amin. Amin. Tetap sehat waras ya pokoknya dan Pikiran jadi langsung. kuwi ora tanggal satu nang iki kira dadi Kayak wong mes wae. Adane roti. Arti gali Pak Tengkleng. Arti gali Pak Tengkleng. Ninggali di dalam, ninggali Bagong. Oh, alhamdulillah. Kira-kira apa jalur pira, Bang? Bagong alhamdulillah. Aja maju Simin we. Mangsamu. jaluk piro gondali pucuk ikan cengir. Ya, tak tinggali. Mau tenang, mau. Bagong siapa sih gelap? Oke, dokter kaya ora dong. Ora percaya. Ini sudah kemana sekolah tanpa story. Malah titip setoran. Nah, karo bakune nderek Donga kanggo keluarga Mbak Asri. Mas Agus. Gus, Muga-muga tansah pinaringan gesang ingkang ayem-ayem tentrem. Amin. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Amin. Slamet dunya, slamet akhirat. amin Allahumma amin. Lan para tamu sing kepareng rawuh ugi antuk barokah Gusti Allah ingkang hambabar kesarasan, murah rezeki lan sanes-sanesipun. Aku rawani donga. Lah ngapa? Ustate ning kono awake. Iki umpama Pak Ustaz diaturi tidak ning dhuwur Ayo mangga. raketan sak limah. Ya. Monggo Pak Haji. Mas ojo dipreno. Jaluk tinggalan, nek Pak Ustaz iki patut gong. Jaluk tinggalan Pak Ustaz. Tinggalan apa? Assalamualaikum. Lancang. Waalaikumsalam. Derek Betunggo Pak Dalan. Alhamdulillah Pak Agus, Mbak Asri, hormat dan yang sepuh yang telepon sangat support dan pangeran
Jika syukur itu tingkatnya pun 3, syukur bil arkan, syukur bil kopi, syukur bil lisan. Ya. Pun itu permintaan sedaya, lamun dari muji, muka-muka Pak Sri, susul tengkleng, rasa ayam-ayam, amin. Silakan orang dibujuk, tapan malah saing. Nanti bojo kok saiki to Pak Ustaz? Oh, saya kok. Tengok baju tunggu ya itu. Malah api ini. Saya wong seneng tuku. Tunggu matamu ini. Iya, terus seneng. Kadang-kadang di laras. Nggih, kalian Pak Bimo Laras. Saking Pak Sri Sultan Kleng. Kok alhamdulillah namun dari itu Pak Sri. Nggih, muga-muga Pak Agus Mbak Asri tansah ayem-ayem. Amin. Kita ada lagi roh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah jenengan badhe nyanyi menapa? Betul enggak? Betul tidak? Mboten diken. Ya, lembang betul napa-napa Pak Ustaz. Ngenteni dikon. Karo laras ya. Nah, ya Mak. Dikersake makmu iki lho. Berat, waras ya. Tidak dengan bodoh. Mulanya asalnya sekian condro bau. Karena jadi kan bojone kan tanggung jawab. Lejeng dalu Bapak. Ya itu. Bago, kowe ngerti sak umur-umur ustaz jenggung dasar ngerti. Dia lagi bisa menjadi jenggung ustaz. Rok lagu Jenggung iki tegese iki kasih sayang dong ini. Ini kok jenggungnya jenggung mergo seneng ngono lho. Benar urip. Sing saya apa nih? Letak juga Pak ajaran mawon. Oh bisa namun niku Pak Sri. Yang apa? Sinomnya nih kawan. Yo, memang niku kok kalau apa Mboten iso apa sika ya ora apa-apa. Bapak ki apa-apa iso. Nggih, nuwun didengane. Kanjeng Nabi wis ngandika tumandok marang umate padana umat ira kelawan sholat limang wanci insya Allah bakal tentrem urip ira ugoti kulinakno maca Quran kitab suci insya Allah bakal tentrem lahir batin. Jalannya iya deh Napa Pak landangnya Pak? di anu oh Gogomino kendang. Wajah, request lho Pak. Kaya wong iso-iso. Kita kan joget no. Oke. Ora joget. Ini kali. Ayo toh. Sing joget turu-turu. Ayo. Sampai sore lho Mas. Lah jenengan kan kan jangan kudune joget no. Ora. Aku isin. Jenengan Kadang iki lho wong ngene lak isin kabeh. Aku ngerti ya ini kalau baik Kris ini suang kurang juga Kris murah tenan keprodas ngawur. jenengan. Ya kan, ya pola. Apa Pak? Lagu ini. Ya kan. Nah, yang tawa. Oh ya deh. Yo kita asline deh. Asline kamu. Asline nenek gobane kan kowe wong iso. Aku mudeng nek kowe ora iso. Asline. Ayo, kamu udah kok Mas
wong ya ora tau dijak. Nah ini dijak lho Pak. Anu dijak. Pak Ustaz. Matur nuwun, Mbak. Bawanipun Sampai nek bawa kaya Pak Ustaz mau sak. Ora iso ki ngopo. Engko ngono ki mati. Mak, Dalem saiki agamane ya kambel. kuat. Kuat. Arek lawan bekonan tambir masjid tau. Piye ta kowe? Takmir. Takmir kok tambir. Berarti yo Mungkin mudeng anu berarti agama Islam. Islam Islam ki ISLAM ki singkatannya apa? I sa S subuh, L luhur, A asar, M madeg. M mak. maghrib kok mandek ta? M maghrib yo ora oleh. Madeg. Piye to kuwi M iki maghrib? M kok maghrib. M madeg ora oleh M maghrib. Kok iso? Aku nek MK yo mandek. Lah iya, maghrib kok yo. Saiki Allahu Akbar aduh tembus. saiki nek kowe Islam berarti nek keluarga apa yang kamu lakukan? Salat, Ojlok ki. Keluarga salat, ojlok kowe. Ya salat kok, Dik. Ora sah salate. Kok iso? Mbok yo wudu sik. Oh, berarti nek Lah wong wudu kok wis salat. nek Tata cara. Dan wudu terus salat. ngawur ya. Lah piye? Boya dose. Lah apa? Bar kok sawah Oh bletok. ya bener banget. Berarti Agus wudu salat. goblok ya. Cek Piye? salah. Mbok yo katokan sik. Oh ya ora Apa masalah. wis katokan? Oh ISIS kene. Enak. Kok ISIS kok wis demok ngene. Alah. Yen ing tapang ana anta lintang. Thank you.
Bimo Laras. Weh. Ya itu karena kabeh ora tau ngajak. Kok sama keliru terus. Sing kamu kok ora beneran. Blas ora tau ngajak. Pak Susilo iki. Cindi Laras iki lho. Lho, aja nganti ngakon kowe. Aja. Gawane malah. Ora kok salah apik. Loh, ane kalau Pak Dilaras kok ora apik iki. Kayak dilaras iki ngendi? Kuat-kuat lagi ya. Asus tidak. Dia masalah neng omah langsung. Coba jak, guru baleke. Batal ke? Wah, Kuat. Batal ke pisan sing menika ini. Oh, ini sapa? Joko. Sapa? Ah, Sapa malah? iya. Lah, Walah Mas yo. kalau mau jare Bimo Laras karo Cing Laras. Bimo Laras iki sing ireng-ireng. Kang Badian iki ngendi? Grup Joko. kowe kena ngesti laras. Jagong. Oh, gur jagong. Gamelane mlebu gade. Gadene enggak. Mas Joko ki kok kaya emosi. Acu Tasih wonten wedal Mas Cange. Iya. Tasih wonten. Lah nggih sing loro Mbak Pak Yolanda. Yolanda, Mbak Sri. Iki sinten piye? Bangun. Anggun sih. Ya, bangun. Coba tolong aku. Ke Anggun, ayo ke ngadeg. Ojo ayo nyanyi karo Mas Bandung. Yang nari kowo dinang kolali kola dinang kolali kola. Pak Tengleng, Hah? Anggun iki ada di wong mriki sani. Alhamdulillah. Oke. Enggak calonnya? Calonnya anaknya Pak Bayan Kanten. Rawani Sing bose kerautan Guntur Laras. Oh, nggih. Aku rawani ngomong ke ya. Nama apa? Bayane ning kene kok. Ya, ini wong mengekoni banyak atau? Nggih, Pak. Saya Kula ngefans sekali jenengan lho, Pak. Dulu, kenapa, Mbak? Ngefans, Pak. Ngapain nongol gitu kan ini? Anu napa kan pencipta lagu banyak. Wah, para kopi bagong mau Pedro ya. alah tuwek yo apa? Jare mondang modal. Ya lagu ini pakai kayak ngopo banget kan kok panggodane kalunan. Imbangan. Ya. Sing bawa patek lek dhewe ya. Ya, Ono nyipta lagu bawa karuan apa lho? Sosok lali. Omongan opo? Kan Pedro kene benar apa tak kemel apik. Pedro sing kemel apik kok bawa aku. Padahal mau bawa aku apik ora gawe. nah, Allah ben lali kok. Aku iso kaya lali menungso iki ya tetep lali jelas to. Nek asene nira. Ya. Asene nira. keseni ayo. Asem iki taune mancing karo aku. Oh. Lah mancing karo aku ki jejer. Lah aku ki ndak lagi ku mancing 3 nyari ucul ki wis dong. Dalang kondang mancing entuk Pak Semen ucule pisuane serakit napa Purwodadi. Wis tak kandhake nek. Nabrakan iwak aku Getun nih. getun lho. Ora getun sing miso-miso lho, apa jumbo karo iwake wong cemene. Mancing nggo iwak ucul karo miso-miso nganti mulik. Saben dina mung ngalamun. Wah, apik lho, lho. Apik. Tapi saya apik kok. Betul. Apik Petro apa sing ra apik? Apik. Sing elek Apik ora nang eleke kowe iki. Ya masalahe sedulurmu kabeh ning kene kawan. Kan pengen itu petir boleh. Raya ya. ngangen-angen marang Yai.
sebab kancamu mancing ya lho. Mas Joko baru sini. Mas Joko. Bunga susah bila koni Nah, susah iki lakoni kok. ini pengalaman lagi kanggo wong ndi Mas. Ya pengalaman pribadiku biyen. Lah ya maksudnya kan mesti gawe lagu iki mergo biasanya ngono kok. Jadi masalah apa terus gawe lagu. nyiptakan lagu itu terinspirasi dengan perjalanan hidupnya. Enggak ono katresnanku bareng iki terus gandeng Panggodane katresnan. Ora ngene lho, perjalanan kan imbang lan wis imbang terus kena panggodane katresnan. Mergo dibenjani. Lagune kabeh iki. Terus sendiri dhewe ingin melupakanmu Tapi sayang itu tangan di meneh. Oh, apa lagi? Apa tegolan pun kakang Gowone leter sing ngotot masih. Petro tresnaku tan bisa gandeng ngepek lagune kudune ya sing ngembang kowe. Insyaallah. ya ganggu coba. Tidak belajar ya, Pak. Kenapa Mbak? Kok kaya ngopo suarane kok jan. Nang wong iki ayu suarane apik ya kok. Tapi kalau bojomu kayu gitu kok. Oh, nek ayu-ayu iki nek manise manis bojoku. lah bojone bakal ku giso lho Pak. Bisa pino. Wah giso ki opo kae? Sak cangkem. Giso kok tak cangkem lho. Wong manis kok ya. Manis ki lah ya kaya anggene giso siji. Wajar kok sak cangkem lah luwih manis. Ramos to. Arep ngaran rahmat isin. Ning malah untung kowe kok. Lah untunge piye? Bojomu Ramos ki malah kowe ora tau kemalingan Kok omah. iso lho. Lah maling iku lho sing domah jeng guyu iki. Ngawur iki maling mlebu aku ndelik. Lah apa? Isin karo malinge. Lah kok isin? Arep nyolong apa maling itu sak? Gak gebuk apa tak? Aku isin. Ora gebuk apa-apa Pak. Maling kok arep dicolong rene. Aku isin lho. Anyar iki anyar. Anyar iki. Lah iki mergane apa katek kowe omah-omah 15 tahun kok ora ada apa-apa ki lho. Dongane Pakku dhisik Pas sungkem. pas sungkem. Lho, Pak kok tak sungkeme dongane ngene ya le muga-muga kowe payu tentrem, murah rezekimu, langgeng bebrayanmu. Lah pakmu piye? Ya le anggone wong mah muga-muga ora neng apa-apa. Terus sayange ora kuat. Lha kok Pakku ngetreming iki. Pakmu delok. Sorry Pak, golek dit Pak. Ayo ta. Sakniki Ah, saben dina mangelahno jroning sepi
lamun ngono piye katresnanmu piye Jenenge ya anggun, nyanyi ya anggun ya lagi. Terus Bibitan saya ini Pak. Apa bibitan saya Mas? Ini baik ini. Yolanda, Yolanda. Ya, Yolanda. Kayak apa aku kabeh iki foto seniman. Yes. Jadi cetoke. Nggih Pak. Ukur kok bauan. Condro Bawu Pak. Ayo, sarang. Ya apa nih kan? Sampai sini melo aku jadi kondol. Nah, ini apa bro? Ya. Wah, lagu ini Pak. Bawa. Yo sing gawe lagu aku yo kudu aku bawa. Iki kok mlebu undang. Kowe bawa iso ta, Dok? Bawa nih bang sinom grande mawon nih pak. Ya, ning pelak. Ya, apa-apa. Yo nanti sinom grande ora apa-apa. Nek bakal sinom gendel. oh bawa bertetak. Maka suaranya kerak
angin kaya bojone Bagong yen. Malah. Bojone Bagong men tau nyanyi mulai habu kabeh, Pak. Kae piye to, Kok? Perahu layar. Nyanyi perahu layar. Lah piye lakune? Andria numpak perahu layar. Bojoku ora ngono kuwi. Lah piye? Monggo katuran numpang mboten bayar. Sanene jagung ngeklak kabeh. Mulai habur. Bojoku malah saiki nyanyi hadroh, Kok. Hadroh. Oh, lagu kosidah elok no, elok lah sidah-sidah lewat no. Bojoku nyanyi hadroh anggere aku mulai tanggapan. Dia dengar pelawang nyanyi. Terus Ya dana, ya dana, ya dana, dalam bayar aku. wah, dinanyake ngono. Ya nak. Ya. Belok iki rasane kowe. Apa? Iki mbak kowe wong kocok pincang lici. Dicawite nang bleke pas kok. Ha iki nyambut janji yo ngadeg ning kene kok ora kuwi kok. Ana mau bawa kok dijogeti. Ya ora ning ngene kok yo ndampingi penyanyine ora. Dampingi apa bojomu kok dampingi? Lho, apa yang ndampingi kudu bojone. Ora salah tompo. Salah tong. Ayo ngadeg. Ini ra ditancapke kok ya enek siji. Kok iki pas tok iki. Apa ya enek kok kipas ae nak kok ngene tok. Ra ditancapke listrik. Lah apa? Ora tangke. Apa pengalaman nyerah? Aku ku pengalaman lho, Bro. Pripun, Pak? Karo Bagong. Nggih. Oh, aku sangaman. Alah ceritake. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Yo, kan mboten ngerti kayak aku, Bang. Negara saya goleke Mas Iwan kae kok. Trane jenengan Bekasi. Di Bekasi, waktu sak kamar ngarepe nggih. Nggih. Ngorke Bagong. Aku ku yang cilik awakku. Jenengan sik gak iso sawing sih. Nah, Bagong judi. Nggih. Oh, iki karo kaya kumbo karo. Pripun? Ngawangi. Tadi jenengan kaya ngekoke genset kan. Asu. Kulo di pengalaman apa, Pak? Apa? Tanggapan melu Mas Bayu Aji ten Demak. Kan masak mobil kali kulo. Teko lokasi menjunke mobil kulo ten transit. Lah kok Bagong iki metunya tiga misis. Lah betok panitia. Bunani panitia, Mas, jenengan iki ndok diesel ora ning iki. Nyambut gawe ora bener diesel ku pindahan. Lah ngono kulo ngomong dikira tukang nunggu diesel, Pak. Kan mbok jawab piye kok, Kula Bagonge mengke dalu Mas. Tolonge mendhe. Ampun Pak, mau terus lunga. Heeh, matane. Wong treme ora ya, Tru. Iki turu kaya ngono critake wong awake dhewe yo. Jebul dalang iki nek arep apa mayang lakon Anoman Neges. Heeh. Turune kae sore. Lah ngopo masalah? Merirus. Oh, ora pengalaman wong loro. Mulai terus diterke putrane Mas Iwan. Mas Iwan. Mas Iwan kok Mas Bimo? Mas Iwan. Mas Iwan. Oh, lho. Piye? Eling-eling wong tuwa. Tapi piye? Numpahe kan Fortuner gede ya. Heeh. Ngono ki astagfirullah. Arep alon-alon noli ngono ra wani karo anake mantu. Iya. Ora numpak montore kok gede. Astagfirullah. Ya, dialah kondang numpak motor glanter ngono. Astagfirullah. Ngomong ngono ya ora iso nyebut astagfirullah. Lah piye? Biasane kok nyebut astagfirullah ora lali. Tapi Bareng kepethuk astagfirullah. Nah, ora ya nek angine. Oh alah. Rene ra jelas kok nyewo. Kipas gue lho kan nyewo iki lho.
Ya ya. Lah saya bocah-bocah ya do ngalah lho. Nggo kowe lho. Wis kan ana timbang nyewa beres. Kita berbiasa aja Kang. Goblok tenan apa ora gege-gege. Ya nak. Ya. Ya, suaranya apik. Ya, Bocah ayu. ayo. Wis itu coba. Dereng. Dereng. Asli dalam pundi? Ponorogo Mas Oh, Agus. nggih. Lah ngopo ngimpun Wedi nang nggon reok. kayaknya ya wedi. Apa banyak yang wedi. Lalu dianggit anggit Laras Parbowo. Anggit apa? Anggit Dalang iki dalang. anggit dalang. Sundele itu kok doan. Sundel. Terus. Tangtu tak turuti Pabayangan ya jek lenggah lho, Gong. Jek mana kursi kok. Tegese iki ora kondor lho. Ayo nek ngadep ora yo pakai wo. Kocok jek omong nek angel e. Angel rasa digarap. Kowe iki lho ngomong karo aku ora tau nyambung. Lah kok kabeh. Tegese iki lho, kowe ngomong iki gak kok ya rada sing genah sithik ngono. Lah kok aku edan ngomong. Monggo angel e. Angel yo rasa dijak. Ora bisa nusul kok. Musul ngerti gone kok. Apa ora penetan. Kowe mau nang kene ra? Gandane dhewe ta nang mbok Demi kono. Hah? Mbok Demi kan tek aku lho. Iya. Wis sapa Om? Kanca kula budhe aku. Oh coba. Demi lho. Kok ngono kuwi? Wah, berarti kowe luwih koclok. Lah kok iso? Koclok kok jak dandane kono. Amarah. Suara sapi. Ya kowe wong cah sekolah tenan kok sarjana seni lho iki Mas. Iya iya. Wis bar wisuda. Iki anakku ora macem-macem. Ora kabeh rapi gua aku anak. Ya wis aku anakku dhewe. Ora joget lho. Apa dadi anak ngono mah koso. Lho, rekoso piye? Gawe maneh manu. Eman mandi. Nek omah yane tak pengen nyinden tahun turu wae no. Weh, apa men? Iya, Terus nek bapak ra tanggapan kan turu bareng ya, Dik ya. Oh, alah so iki wis ompong usul. Apa iso ya? Bayar nyanyi Mbak Menawa. Garmanto. Badhe nyanyi, Mbak. Badhe nyanyi. Ora nyanyi kok wirawi.
Iki tamu mbok sengeni. Genahake aku iki. Sembrono Masa wates ki malah semangat reoni karo kata-kata dindilar bujang bareng ini. lah ngopo? Dasare sing nyandel ya Mas Narso. Lah kok reoni lho bonek tanggapan cindik yo melu. Ya ora dikai alamat kok kon melu ki lho. Lho jare aku nusul dhewe. Ya nek ngerti. Bisa nih. Engko nek dijoki aja sok batalke. Wong sing tanggung jawab kaya Mama Sri lho. Dijoki ra kok batalke. Aku ora batalke. Lah dipengen Alasan. Ora melu sok. Rata jane gapri kowe. nek gawe ngopo? Guru Scooby-Doo. Ganteng tangke nek anu rica-rica mentok kok Scooby-Doo. Lho Bagjo ngalor tanggalan yo ono Scooby-Doo. Kok iya? Ngawur wah. Iki rada rekoso dalane dicor cedeloke. Ning kono sak porsi piro? 30. Hobi. Lah apa? Lho, kowe haram yo. Harame ning endi? Lho kowe jarene agamamu Islam. Binatang yang punya taring itu tidak boleh dimakan nek wong Islam ngono. Sing ngomong sapa? Lho, wis ngomong Pak Ustaz lho. Tukuku weteng medun. Nang wong ora ning taringe. Weteng medun. Mulane kamu ya kaya asu. Oke, ya Pak ya. Oh, ya seneng. Nganggit lagu pirang-pirang lagu wae. Dienggo nyambut gawe kanca-kanca nggo golek dhuwit, lho to. Campur sari, karawitan, kabeh gunake lagu-lagune Pak Tengkleng. Itu adalah ilmu yang bermanfaat. Betul, Pak. Nah, so nek mati ki sing digomong telu, sedekah jariah, ilmu sing bermanfaat, dungane anak sing soleh. Bojone ra jariah kok jariah kan ngomong seneng sing lanang. Tegese sedekah jariah sedekah sing mengalir terus rezekan pahalane iki lho. Iya. Nek bojomu lestari aku ngerti. Enggak tuh. Semua gua Alah. Kok ini sih anggar mulai tanggapan Fafah mulai Fafah Alah.
Kayak yo melu-melu teko ngomong to, Mas. Aku seneng nek kancane kaya ngono. Sudah. Wong lanang santai iki. Lho nek saiki nek wong ora di bojo, nah kowe jadi bojo. Lah kowe gak di bojo nek pengen piye? Takok pakan kowe. Ngopo? Padha ora dibojone. Lah iki nek pengen piye kowe? Iya Mas, tuku ya Mas ya. Salaman kok. Laman ini lho. Kanca baik iki ngene iki. Iya. Wis nang ndi sakmu lewat tol. Heeh. Wes tak teko kok gur kliwirene lewat tol. Maksud tol lah apa? Enek diskon tol jadi. Eh, diskon jalan tol ora kok. Ora enek ngomong kono. Ayo numpak tol kabeh wong ada diskon tol. Ngono ora enek diskon jalan tol enek. Diskon iki lho etol iku lho itu diskon. Diskon tol. Iki julane cek cilik lho. Cilik apane? Lah ngopo? Aku cek cilik lho Mas. Jaja. Oh, Mbak Sri ora krungu. Tak semana tak Pak niki Pak Bayan Kanten jadi nyanyi nggih. Nggih, kok Pak Bayan. Kok Pak Bayan Kanten Oh, Bayan Kanten. calon mertuane dianggur. Wah, nggih. Nah, moga-moga Pak Bayan nggih. Ora apa ya? Monggo monggo Pak Bayan ingkang mriki kula adani. Monggo suka pati suka sesarengan kula bakok. Wah, yang ini Mas Pedro.
Niki biar ini. Iki bosnya Guntur Laras dong. Oh, Iki ya. Ya sepurane terus. Lah ngopo? Hak ya ora tau melu. Iki kabeh kok tau gue eloni to. Kaya takon dhewe to. Oh, mosok paling tau melu. Alah lah, Bro, ya nenek. Lah aku tau melu wisane batal kok ya aku. Gak suka wah brengose kaya aku ya. kandian yo. Oke, Pak. Lah apa ya? Matur suwun Mas Petro Wilujeng Gandru. Nah, itu Nggih. bisa tenempun dari Mama Bagio, ngenipun Mas Agus sekalian, Mas Sakurang Putra di Poro Maju Sono Sampai kami kucingan juga bantu Putra Putri yang pun Pasapuri Tetes Putra yang soleh-solehah. Amin. Itu dulu yang sepuluh kali ibu. Ribon Mas. Manut panjenengan monggo Kok dari kepentingan Pak Bayan? ajeng duet kalian sinten? Yolanda, Pun derek. Anggur, Fitri, oh laras. Nek kalanggur bekewung anake karo anake. Kayak laras we, yo mah. Ya manut bapak ngono wae. Katresnan Jadi sejati. ngadeg iki yo tangane ora tak jempok kene ngono lah. Gitu lah. Jasa aku lho Yo yo golek seimbangan kok ya. Kata niki benak kersane mbok tebih. Bagong. Selamat malam, Pak. Bagong yang ingin dia. Lho Bagong niku lek kula kok Oh, Ya apa ora cilikamu sing cilikan kula jaman cilikan nek wayah mak iki dudulan. Kalau lek bagong, Heeh. Sebulan bagus. Lek Bagong wayah Agus, wayah ya dimandiin. itu si bagong. Itu sih Bagong. bareng gede nyepelake. Lho kok nyepeleke to? Jadus mau. Medeni wong. Nggih, Pak Bayan lagunipun menapa? Katresnan sejati. katresnan sejati. Kados nang jati yo nggih. Monggo. Niki ugi kathah sangat ingkang live streaming Pak Kengkleng. Nggih. Ingkang monitor wonten Pak Enanda itu Molo. Pak Enanda. Mas Beni Jli, Mas Wardoyo Jumantono, enten Mas Bisono Pengkok, enek Mas sapa mungkin banget pokoknya. Mas Darmin soto sore ngarep akur. Nah, nggih. Pak Haji Sandimin. Pak Haji Sandimin, Nggih. Wah, iku sing anu kono kan wong jalu lagu sing ngomongane aku guru tak maca ku bilang-bilang. Lah nggih. Lah nggih, iki kan apa-apa mungkin berboro-boro. Monggo diaturke. Monggo Mas.
matur nuwun Pak Bayan. Nah, matur nuwun nggih. Wah, warane apik ya, Bro. Mobil iki Pak Menteri Budaya saestu kok, Pak. Ah, nggih. Nggih. Mas Pedro, Mas Bakong. Nggih. Tak nuruske lakon dhisik. Nggih, Pak, nggih.